Opo oh, si cak Amboni basi ni ini, gelo Tangi kon Ailan longgolan longgolan Endang ados endang bulan sekolah Selak telak Ih, ayo, Bulan langsung susak nafas gelo Perkora dikai abap setas Ojo oh, alasan sih gak logika Uang <tuh> dikai abab susah nafas <tuh> Salah aku mimpi enak-enak ambil bojoku akbar Gak iso sama yang cak sing alu sopan ngono <tuh> Aku ket manglan bugai kan dengan secara halus Secara sopan Tapi kon gak tangi-tangi Wong -tangi. kon dewe sing jaluk kasar Ndang adus lan Ndang budal sekolah Lek kon gak gelem budal sekolah sih sing katanya budal sekolah Ojo oh, ngisi-ngisi ini pak Ojo! ayo tangi tangi dilempet dilempet ke dilempet iya iya cak saya sesak nafas ke assalamualaikum waalaikumsalam sama di dekat si buah, pak lek gawe umak pren gak ono si buah, selalu ada opo o tak tajak belanja nam pertukangan dengan senang hati siap menerima ya yo yo si apren tak prepare di si, adus adus di sikatan si, si Loh ayo landhang adus lan, lan jidenge gantian lan. Kandani sesak napas perkoro di Kiai iku lho. Iki angel mbukan. Loro asma Pak Bulan. Ora brok saking akal-akalane Bulan. Ndang adek lan ndang adus. Iki lho lan takai sangu, ndang dal sekolah. Ndang adek, lho. Untung ana faktor pendukung lek ngene iki rada bulan singkate betul sekolah. Ndang. Ilah muwulo. Wes brok neng on omammu, tak private aku. Iya, Pak. Ojok oh, dientekno, dikaei pira iku? Rp40.000, Cak. Dai tulung dino. Gak melu ngekei kok ngatur-ngatur. Gak manut nang konoan. Sampai dhuwit entek, njaluk nang jajak gak tak kei kon. Mesti pengancaman. Adus, kok tambah mbuka kamar. Lah iki, Cak, katil jogoan, Dok. Mosok mari adus katil mudo, gandoan ngono. Kalamama maskral Pak RT sama yang blonjo. Geleg dik, la iku kamu wis siap-siap. Mau aku budal les, yo. Iya nah, ati-ati yo. Aku, aku berangkat. Jolane lu mau apa mah? Gak kira lali pesenanmu. Mari kita tak masakno. Setan untuk nyapu dulu iki lho. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dik, engko bengi aku metu yo. metu nang di pada pertemuan ambek kancaku kerja gak popo ah ya gak popo mas tapi mulai ini rada bengi lho iya kamu iku lho kok iso kecelakaan ya mulai teko omahmu iku aku nabrak truk terus sapa sing nulungi tapa apa oh, ditulungi aku malah digambar banyu mbek wong-wong lah kok iso digambar banyu iku lho masalahe aku iki nabrak truk sapi tank selangnya sampai pecah awakku taek tok Nubuk trek sapi hiteng lah pada kabel awak munggi. Mane mane, awak mulai tukaran kondisi emosi. Ojo sepedaan gi, timbang tak fokus. Sepurane yo yang wingi awakmu sampai kecelakaan. Tapi jujur, aku ambek rat gak kan hubungan opo opo. Tapi aku gak seneng, delok konsep yang we Ratna itu sepupu Wingi, orang tidak dokter itu gak gelap Malah jalur di ternyata wawan Ya kan berarti bener Ratna itu feeling dengan wawan Gih, kabe gua jombok simpul sesuai pikiranmu Aku mberat negi ga noh hubungan opo-opo Kamu es makan ha? Wes, wes minum obat? Wes, loro aegi? Yoloro sampe diperban koyo ngeni Iki boncor, ko lete suwe Kral, kral, ayo kral Wih, Mbak, Mbak Lel, Mbak Lel Drona ntala, kurmo aegi lo Gaya koyo Direktur PT Bang Bang opo su bangkai kok iso nek direne bangkai ganteng-ganteng ngene -ganteng sampean iki lho wong dijak blonjongan pertukangan la opo kok gester langsung ana gandalang kacamata barang Mbak Lel, penampilan iku nomor 1 ojo sampe dadi asistene viral diremeno wong mosok iya asistene elek malu percaya Mas iki Mas nang budal Mas deloken iki lho Ya apa penampilanku, wes kece ae gi? pak, demi menjaga nama baikmu gi brok. Dek, kudal dicek, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, aku pamit pulang yo, aku ingin pergi kerja, orang bakal kan malam, bakal tinggal muli. Kenapa kau ingin kerja di indi sih? Aku wes gak kerja yang. Takkan dani yang gi, wawani kuarek lanang setia yang gi, lekatin macem-macem, aku singkatin kamu, wis tala berjoyo. Aku iki serius ya nang na kamu. Apa perlu bukti? Jenengmu wae tak tato nek dadaku. Ya ojok ya, tato mu cukup iku ae, ojok nambah maneh. Golek ana foto se apa. Wah, berarti awakmu tekan kene sesune duniate elek kate nggedelinan aku. Wis lewat, lewat. Mulo-mulo, mulo. Lewat, kok cuek. Ojok cekel-cekel, ojok kurang ajar, Hir. Ojok meco-meco, tambah gemes lho. Aku iki wis bojo. Kok nek nglamak-nglamak nang aku dibacok bojoku kapok yo. Yo tak bacok dhewe wong padha manse koe, lelel. Pok niku wis tuwek, tingkah polamu jogon. Brengosmu sing kok kesete mu salah iku lho ya, sik perhatian kan. Kon niku asine sono rasa nang aku, lel. Uh, Pengin mutar aku. Lelare, mari ceramah tak iki mawa iso tambah body ngono. Punel kok poko godhok madu. Nah, balik kan. Tutup ya toko ya. Kate ning golek opo sih sayangku? Tak tulungi ya. Tulungi rawok raimu -ra. gelem ah. Lela rek mulai perawan sampai saya iki jan gemes no. Ya opo ma, wajahku abang terus-terusan koyo ngene. Jari dokter re, jaringan kulit wajahku ana sing rusak gara-gara merkuri. Apa disuwokno erat nampak selamat, Sapa ngerti waras? wong iki gara-gara krim mak, kok tambah di sowok no, gaona hubungane karo mistis ya dicoba di tarat, sepengerti waras moh Ma, mak, le no aku tak menengo masik mak yo, aku isin, le diomongi karo tonggo tapi aku bengong kating gawe kontennya opo le wajahku koyok ngene ko ini ko mikir konten ae, pikirin wajahmu di iku ku loh cik waras mane-mane, ojongge kosmetik sing abal-abal, le efek samingnya bahaya Lah ya apa, Mak? Wong aku endorse dibayar. Masih yo dibayar. Lah ujung-ujunge wajahmu koyo ngono. Lah gak buta. Yang semalam aku lo dihubungi mantanku Ima. Tak kira ada apa. Ternyata nanyain lowongan pekerjaan. Ngono kok respon oleh tekan di nomormu. Aku juga bingung kok dapat dari mana nomorku. Tiba-tiba dia telepon. Ancen mantanmu ku gak sopan telepon bojone wong bengi-bengi Gak telan ya opo, opo Apa mantanmu ku gak roh? Lek kamu wis duwe bojo Eh? opo jangan-jangan awakmu nyembunyikan statusku? Aku gak nyembunyiin statusmu Dia juga tahu kok kalau aku udah punya istri Tak iling no yo Gak usah berhubungan sama sing jenenge mantan yo ya opo ya opo Mantan ku tau dari sing terindah sebelum menjadi kenangan Ngerti ya? Lagi brok ngomong no gilang brok Wis omong no. Lang, kan gila kerja dadi satpam di perumahan. Wah enak lang, kerjaan mah juga di pos. Kok dadi satpam pak? Hmm, ya opo yo, tapi timbangan nganggur ya di oma. Lek ragu aja lang. Gak ada kerjaan ini mas keral, dadi-dadi mandor ngono contoh ini. sama wong mana, dadi satpam kok jalur dadi mandor. Kuatir aku pak, lihat di satpam, gak tega, profesi terlalu berisiko. Gue lono tukaran yang bik maling, apa preman ya apa? Oh jawab selang, lihat di satpam, kau juga ada pengalaman, mending kau kerja ya alon alon. Lihat gak gelem juga apa apa mak tun, pung aku juga makso kok. <laughs> mak tun aku tenang di, kau gak mikir, gue ontong-ontongan anak anak ditawani kerja. Apa apa, apa mas kau? Mak tun Mbak Lel, gilang ditawani kerja nang Fikral dari satpam gak gelem ditolak, malah jaluk dadi mandor. Jaril dari satpam, wedi anak itu karena nang maling. Ojo oh, ditawani mana Mas Kral, lek ngalem kenyi kok ngono. Lah syukur-syukur ta, sampean sik gelem ngejak gilang kerja, kok pengen dadi mandor. Lah emang anake pengalamannya ambek ijazah iku opo, Pak? Lah ya iku Mbak Lel, masih aku dadi mandor ya gelem. Rela jabatan RT terhormatku tak tinggal. Wesa so jauh -an ane dadi mandor pak, samen ku cukup dadi RT yae. Ngerti dewe kan, warga kene ki tingkai opo, brutal brutal, unik unik. Belum tentu loh, wong lio sanggup, le iso dadi RT dikene. Iyo yo mbak Lel, iyo, tak dadi RT dikene seumur urib. Brok, suun lo yo, wes lebih dari cukup. Weee, jokowi tas muli, yobo lancar ala si. Lancar pak. Brok, tak cawuse yo. Mbak Lel. Jau dul, oposee jau dul iku. Balik sik Pak Lel. Wis dah maam kono nak. Iya Ma. Dik, marike tak dedal yo. Jare entuk bengilah apa budal saiki? Karena predisi dik kerjo. Saren kok seneng temen sih Mas, keral riwariwi. Lah iku mau mari blonjo kan enak langsung budal nang proyek. Lah sing ngeteru Pak RT balik sapa, Dek. Oh iya ya. Lah wong sampean sik tas hmm. ngejak Pak RT. Ma. Lah nan dia ya Miki. Lah Samang kok gedhe iku opo bar lek gudu ayam, kura-kura? Lah -kura. ayame gudu ayam goreng ini. Iya encene ayame iku kare, opo? O? Mama iki opo sih ayame kok digare gak digoreng? Kok sida maem wis aku. Lho ya wis aja mangan, kok repot. Mang jare njau ayam dimasakno kare kok gak dipangan. Lah lhapo gak ngomong ket mang, lek kepengen iku ayam goreng. Wesh dek, wesh dek, Arak muli les kati mangan, aja damu i. Iki podo Iki podo-podo ayam ni, bumbu. Roma mata goreng no ayam tale Le ayam goreng. Kok yo ngalem temen, he? Dek, wesh kok. Bar, pengen mama ayam maho Ayam goreng ah. Sik, tak pesen no. Turutono terus saya masar iki. Ojo cap-cap, cap-cap, Ojo cap-cap, cap-cap lo yo! Kok gasahkan mama sing masak? Mungkak oh, mada-mada piti ee, eh. Yono swiwi ee, eh. Yono fahai ee, Yono dodoh mento ee. Eh. Huuuh! Ke ini si masak menten, Tengket mau! Mebedok kare iku lo! Wong kare ini yoh enak! Dek, tanggudansa iki yo. Iya mas, hati-hati. Ayamu, Ustaz, pesennoh mari kita kok. Pesennoh meni sansa kandang-kandang, nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku masak lo. Yo iki iki maksing dimaksud mantane barok. Sik kae dirasani kok muncul salam musuh awakmu nduk. Halo, ojo nelponi barok. Iki aku bojone. Lek golek lowongan pekerjaan mending golek nek koran kono lo. Opo nek grup lowongan pekerjaan Facebook? gak ngurus, aku gak iso santai ancenan. Yo ngene iki aku bojone barok. Kak, kak kepengin kenal mbek Yang kamu telepon sama siapa, yang? Awas yo sampai nelponi barok tak labrak nang mamamu gak ngoros aku mas yo ado apa cehek aku njaluk tolong hapusen blokkiire nore barok Ilan no kenanganmu ambmbe barok kok gak jelas karena udan kan angin mar-moora telepon soal kerjaan eh takkadangndok Le gatel iku dikur dikekal panak gatel kok nelponi bojone wong walaupun iku mantanmu? Lek kon gak terima, para nono rene ma Ima, ma, jalur api api an monggo, jalu ele ele an monggo, los aku le ambek awakmu tak cari om bodoh, bye. Udah yang jangan marah marah, ima lo cuma tanya pekerjaan, gak bahasa apa apa. Gak bahasa apa apa, gak bahasa apa apa, kon gak ngerti ya perasaan kurok. Le awakmu anjing sih seneng ima, feeling ono roso ambek ima, Bali oh nang ima, imamu ima tersayangiku dengan lapang hati aku menerima. Ima sopo mane? Iki lo Mbak Lel, di telepon mantane sing jenenge Ima. Ima cuma tanya pekerjaan, Mbak, gak ngapa-ngapain. Mas Yono lah kok respon ah. Iku mang Ima telepon mana Mbak Lel. Untung ketemu aku langsung tak angkat. Ya, Jajal gak ketemu aku, iso-iso janjian bareng tak oleh lowongan pekerjaan. Awas yo sampai teleponan ambil Ima mana nyoh HP-mu temet aku. Mau kemana Yang? Tengok Ima. Yang, Yang, ngapain sih cari Ima kamu itu? Yang. Ojo bengok-bengok, aku lu kate tuku rujak wa pindang, Kak, kolu aku mulai ima. rok Kamu jangan aneh-aneh. Kalau tak lihat-lihat, istrimu tuh sayang banget sama kamu, rok Istrimu tuh cemburunya pol ke kamu, rok Susi yang dulu itu beda dengan Susi yang sekarang. Dan semoga kedepannya Susi malah lebih baik, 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 baik dan baik. wis gak usah hubungan ambik mantani daripada nanti memicu percikan-percikan aslinya sih gak penting jadi penting, wis gak usah ya apa dek, bayaranku mek metu nematu sewu, nematu sewu. lah kok iso sih kerja sauran mek dibayar nematu sewu? saman kok mendengar isi mas? lah ya apa, ngambik rizaliku wis dipotong angsuran mobilku kroso, krosa awisan saman saiki, kroso mangkani Kaci pas-pasan ojok wani ngepres. Pokoke aku gak mau tau blonjoku sedina no kudu pancep 50.000. Iku wis cukup gawe tuku lengo, no, gula, ambek beras, ambek gawe bayar PKK, sisane jajanku. Lah aku lak gak nyekel dhuwit, dile tak keno sampean kabeh. Urusanmu ki sing ngunek ngedit ya sapa? Apa gak usah blonjo awis, bendina mangan ban ambek pelek iku. Ya apa rek urip iki? Ditresno tak gak Ya diteresno uripe montori dicul gak usah kredit kreditan. Lah ku lo Dik, lek gak kredit montor, lek ketemu fikral ya apa-apa gak isin aku. Lah kena itu ke mobil lu gak kebutuhan apa nuruti gengsi? Loro-lorone. ya boleh aku kerja pisang, kayaknya cukup kebutuhan butuan. Yoka, popo, dek, bagus. gak popo, kau popo iku ya sih, mas, onong wedok aja kerja kok, kak popo, kak dikandoli. tawaran ya sopo, Kan sama yang wc sih, woi wis, wis, aku tak nang ya, ada, kan, jenis -jenis, kaya, mbak Lela. lah. Kan, kan, eh. Lapo nang melek lak lah, tolen ulen. Kalo tak sama nih, ku. Kalo nakonjali aneh, tak, Lela tok. Gak tak. kanca liyane ta? tak. Kalo nakonjali aneh, tak. Kalo nakonjali Enak jeng jajani suun lo yo, dengan rangka opo kok moro-moro Yo gak jeng, sakingnya aku tukuman kakeyan. Jeng, tak ceritani, aku mang mari disindir koncokku di WA. Disindir ya opo? Dwi gak digawamati cik nemeni. Lah berkoro opo kok moro-moro disindir? Oh, no arek jeng jendengi depinya leh di aku gak tak sili, wong akwe pas-pasan. Terus bareng-bareng disindir ngono. Iya nyindir-nyindir kak jelas ngono. Ya Jarno wong disindir lho ya ora kalong. Wong nyatanya anjane duwe pas-pasan. Zaman saiki utang iku untung-untungan. Ya untung dibayar, ambe untung dikemplang. He, nek boten duwe cek nyilih kana lho nang bank BRI, BNI, Mandiri BCA awake. Zaman saiki sing utang ambe sing diutangi, nek ditage kere ngang sing diutangi jem. Wes Jarno, sing duwe-duwe status e anteng dek Oma, sing diutangi jalan-jalan. Nang Nang pasar cangkru anang kape gak tau diri Mentolo tak gawek no lagu ya depi ku jeng Ya apa lagu nih? Pergi sekolah ya nona naik sepeda Shalalalala. Ketika pulang ya nona langsung ke rumah Shalalalala. Pinjam uang ya nona setengah maksa Nananana. Bayar hutangnya ya nona sangatlah susah Andeca, andeji, labora, bora, bori Andeja, labora, bora, bori Pulang sekolah ya nona langsunglah makan. Ya, la, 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 la. Makannya itu dengan sambal goreng kentang. Ya, la, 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 la. Katanya teman ya nona beneran teman. Ya, la, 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 la. Akan tetapi nyindirnya dari belakang. Andeca, andeci ya bora bora bori. Andeca, andeci ya bora bora bori. Dandang dandang bling. Masa man ka mama, ayam e akeh iki lho. Ga utang kabeh ku lek perlu sakalen-kalenge entekno. Apa kok se jeng kok sewot? Lah lho jeng arek ku gregetno. Mang ya, Mae aku masakno ayam, wis tak masakno ayam jeng kok gak dipangan. Soalnya gak sesuai. Deke jauke ayam goreng, aku masaki ayam kari. Kok gak ngomong lek jauke ayam goreng lak wis tak masakno ta. Oh, berarti padha mbepapake jeng opo? O. Yo jodipada, no ndok panganane gak sesuai dadi pangan. Racunan gak ono Wipol Takim iku. Senengane ngamuk-ngamuk, gak Om Fikral langsung ditokno. Ya ojo dipadakno mamamu iki Om Fikral. Om Fikral ku kecek duwe, njau sa jauh ya pasti dituruti. Mbok kalah jawah banteng goreng, lek ono ditekokno. Jajal kok njau ayammu Takim, lek gak ge icurut kon. <laughs> Bocomu, <laughs> mantanmu. <laughs> Tandelulu sampean gak maem mah. Wes le, suwon, tantululu wis wareg. Tapi nek dibongkosna ya gak popo. Tak uwi ae kon. Tekon di rek, teko mai pacari wawan. Lapo nyambangi maniki celakaan ditobrok awan. Kuduk ditobrok pak arek nobro. sing no ngobrok. Nobrok opo? Treksapiting. <laughs> Ya apa wan, wan pacar nungiku? Kok iso nubruk telek? Wan, aku tak mau yo, luwe aku Lulang, konang nangut tembi wan, wan tu ditukun omangan ha? Enggak kok oh, Kok wan wan, arek me didak metu gak hebat nyamuk gak diingoni Pacarmu kesibukannya apa wan? Kerja apa kuliah? Kerja pak arek eh Kerja di indi? Di toko elektronik, yoto to dolmik, yo to dolson Oh Weswe pacaran wan? Lumayan, saulan setengah Piyean wan nom nomanku, jomblo telung dino wis bengong wan. Ya iki saiki kermai, kekandulan nang wedok. Empo jodoku nang ndi? Nek wan, tak goleki mulai mangisu. Gak kerja wan. Gak kerja aku wisan prei. Kon dadi arep opo wan wan? Kerja ora niat. Gak usah nyentak-nyentak nang aku. Sampe dhewe yo gak kerja. Wis wan-wan. Ayo Bapak njaluk dhuwit 50.000. Gaituku bensin ambil rokok, katina ngomel koncokku aku. Gak onok, duik ku Mari nyambangi koncokku aku, tak gaituku roti ambil susu. Ko nang bapaknya dewe dan medit, sakit teh woy. Kon ga eleng, senu pempes, susu, pas awam ciri bihanu ku sopok. Lan cene gak onok kok, salah rokokku wingi sama ndek no. Wan! Uwes kok! Wadoh kan rokoknya kau ungkit, ungkit wan, wan. Ancen jenengnya anakku, orang isa tulus kok, uang tua. Tak ngurus, zakar pesamean ngomong opo. Samen, apa pak balang aku? Kau nama sui, kurang ajar, uwan. E tarongan, bapak. Uwesir, uwesir, anakmu dewaiku. Samen, gak isin apa kejak tarong aku. Engkau letak lawan, zakar aku kurang ajar. Samen, gak ison untuk iya nasi ngapik, pak. Wani, uwan, anak bapak, enyo. Huuu, <tip> lekailin ibu mu, tak tanya, enyo. Uwes, pak. Aku gak pengen nglamak nang sampean. Sepurane aku lek like ngomong kasar. Sampean lek like nyele duwe aku, aku gak ono. Kon 50.000 ge pah pae ora ono. Lek gaenmu kono roti ambe susu pacarmu mulono ae. Wis hir wis Anak ambe bapak podo ae. Tarunga iki wis, tarunga. Sumpah Pak, sampean lek like se ono jenate ibu, diamuk sampean. Muli aku Pak. কমো আমো কৈ চব ৰাখি জালুনা Uwe se si, nangis ae, ikhlas no sulis aken <tuh> Kalingan aku te, kalingan sulis aku te Tulung aku te, tulung ono Iyo her, tak tulungi her, jaluk tulung opo se si, her <tuh> Saketewu Aku le like, saketewu ga ono her Aku tas mari bayar lampu, listrik, banyu, ambil pajik sepeda Iki ono masoso e Wono Her cukup gawe tuku bensin. Tak kowe yo te yo. Her. Maneh-maneh wawan iku contona sing apik cek kadhitiru Tak kowe yo te yo. Iyo yo te. Suwon. Iyo Her. Suwe so meneh. Eh, ojo bengo Her.